nanging prawedya bala kok sur tambur miyang suling mepandhen daludak mewa bandera kakandha warna warna Indo Jaladhyana Sri Kawuryan Om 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 nyadeng dawuh pawartanipun Anggir Adipati Karning Nyawangga nggih kados pundi kabul wusananipun nggenipun minggah wonten ing mertapan Kutha Runggu nggih sak mangke badhe nundung lawan adekipun Begawan Kesawa Sidi nggenipun madhep Brahmana wonten ing pertapan Ngaraga Kutha Runggu. Kula nyadeng dawuh Anggir Adipati ya jagat pangestu ngoro paman Sengkuni kula wonten dawuh anggen kula sowan wonten ing pertapan Kutha Runggu mboten kajen liripun mboten kajen pripun nggih oh sampeyan ki piye ta jenenge ora kajen ki ora kajen. Ketika kula pun swanteng pertapan Kutha Runggu. Oh, ora kajen Dipati, ora kajen. Sing ngadepi Anoman, sing ngadepi Anoman. Kula kana Anggir Adipati karena dipaeka, dipaido. Kalian pun Senggana, kalian pun Anoman. Lho. Kok Anoman prapta teng pertapan Kutha Runggu, Kang? Lho. Miturut aturi Anoman menika dheweke meguru. Nyalan meguru nglebur tapak asta ngersanipun Sang Begawan Kasiwa Sidi. Kesawa Sidi. Ah niku Kesawa Sidi niku. Nganggep nek Kesawa Sidi niku gurune Anoman. Mula Anoman mboten trima anane Durna kalih Anggir Adipati Karna. Lajeng nundung Begawan Kesawa Sidi saking pertapan Kutha Runggu. Inggih Paman. Malah samangke ngantos dados pasulayan. Antawisipun Kang Putra Ngawangga kaliyan pun Bambang Senggana. Lah nuwun sewu. Lah mbok sak mangke kula nyuwun palilah Kurawa pun ketapaken. Lah menika rak malah Kakang Durna nganti putra seswanipun. Nggih. Niku putra seswa kula niku nggih. Ingkang pundi Paman? Oh niku ning raine ungu niku. Nalindra menika nggih. Sinuwun Ngawangga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya iya. Sapa jejulukmu? Kula pun Prabu Jaya Lengkara. Jaya Lengkara iki kasinggihan Atmaja siswa saking Bapa Panembahan Durna. Murid kula niku murid kula. Oh ngaten.
Jurusane napa nih Kakang? Perkusi. Perang kok perkusi. Perang ngeculke tombak, ngeculke kendhang wong niki wong. Malahane kok Dewate? Niku kanca dolap kula niku. Ning kula jak perang. Mergo pirang-pirang bengi ming pait. Kula toleh mah ming modar. Sinten Maman niku? Jaya Lengkara niku. Sakniki mboten kula sakniki mboten. Kula mun aktif sak menika. Sakarepmu. Aku nek nyengkuyung kanca-kanca iki ora. Lah malah wadya balane anak Prabu Jaya Lengkara ditokke karo Kurawa. Liripun dadekke siji pertapan Kutha Runggu kinepung wakul binaya mangap nggih. Mriku prayogi Paman. Iya. Malah bincang napa para sata Kurawa kalian wadya balanipun Jaya Lengkara bidal kula nyuwun dawuh. Mboten ketang sambung obor colok lintang. Karanten begahan Kesawa Sidi sampun merguguk utha waton mboten purun kula tundhung kanthi srana aris. Pramila paripeksa kula ngruda paripeksa. Oh inggih. Lan ingkang baken kedah pun unduraken Paman. Awit ingkang dados pepalang menika pun Anoman kedah pun unduraken ngestaken dawuh. Malah daya-daya kula nyuwun pamit Anggir Adipati Karna. Paman Sengkuni sak kurawane kula suwun ingkang atus-atus Paman. Pamit tambahing pangestu. Wah.
pate gengira rekalane one naka makikian kumambang katonku mawang wis nyoman ambok kisik manaut sikro marang risang bayu wala dala bedebah panus maning jajalanat sukertaning bawana iblis lanat ora pangling sing ngadepke marang iki wadyabalane Prabu Jaya Lenggara iki Anoman iki kethek putih nyuk lanyuk menungso ora tatanan wis ngerti karo aku ngerti wae kowe kethek kondang kowe kethek saya tuwa ora saya ngelenggono saya tuwa saya gleleng kowe ketitik win rambutmu mah tok gawe teyengen bareng anggepmu apa kowe ya sing dadi nyatane wae ora mung dhisik kowe sapa tak sawang kowe iki dudu piranganing para sata kula iki wadyabalaning Prabu Jaya Lenggara aku murite Begawan Durna walah murite Begawan Durna sapa kowe Tumenggung Panigas Jangga tukang beleh-beleh Panigas Jangga ayo ndi tak sawang miturut pekabaran sing tak tampa kowe sing wis wani ngadepi lan kowe wani nantang Bandayuda marang Gustiku Ngawangga ya kuwi Adipati Karna ya apa ya pancen kepara nyata tak akoni anane aku nantang marang Ratu Ngawangga mergo aku ora nrimake dheweke arep ngruda paripeksa karo guruku sapa guru Bu Widya lho Begawan Kesawa Sidi kuwi guruku ya nyata kowe siswa sing utama ya iya kowe iya nek kowe arep wani karo Prabu Karna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Panigas Jangga mara maju aku ora bakal mundur jangka babuk babar apa ana kethek rak klopok ndase awas wah ayah wah Sialo amu kaya ngene iki nyok.
Lagi leno kok tak antem ragene gene cekeli pedang. Wah, parah.
Wah, baik. Awak direbon ora? Balik ke Nyok Wi. Wah. Woi. Awas. Woi. Oh. Wah. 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 Sopo perjurit awak ijem Giapit Sekedreng Giapit Sekedreng oh Anoman ya kowe ya pancen aku Anoman ya kowe arep wani karo aku lho jungkel gentrong barang hit nyekelan oman kok ora iso ah ngene iki lho carane nyekel iki ngono kuwi wong tuwek melu-melu hi Waitan itu tenanan wah lho gajah melu perang piye ha lho iki kok dadi murid ke sawah siji kok hewan-hewan flora dan fauna ini ya. Lho. Ayo. Lho. Kewan gajah iso ngomong. Iso wae. Aku kakange Anoman. Sopo kowe? Gajah Setu Bondo. Wah. Iso ngomong marat.
Siji tambah siji piro? Loro padakmu aku goblok. Iki Prabu Jaya Lengkara ora takon. Lho. Meni kowe informasi, ora butuh informasi ra penting kaya ngene. Sing dadi nyatane wae. Nek Kurawa ora trima anane guruku mapan ning pertapan Kutha Runggu, mung suwe aku. Yo. Wah anggap kowe apa ora wing gajah kaya ngono. Loh! Wah! Ah! Woi! Ah! Oh! Ah! Wah! Whoa! Sedulur Mudaya iki wadya balane Prabu Jaya Lengkara. Iya. Lho pun gapit seketheng Paman Patih. Heeh. Piye kok kuyu-kuyu? Waduh. Jan. Ngladeni munyuk nganti megap pindhu. Lho, megap-megap. Angele ngijo arep cekel. Lajeng kula cekel buntute sir kula lajeng kula klopok ndase. Mah kleru nyekel. Kleru nyekel apa? Wah, mboten sida. Mbah ajeng kula cekel unyune ra kira-kira kok. Tegese ora kleru nyekel. Nggih, pengangkahe ngoten ning mungsuh Anoman. Misine ra ken ngundurke Anoman no. Iya. Mboten iso kula ndurke, Pak. Ora iso ngundurke ya wis kana. Teges kowe urung lulus ditambah dadi siswane Kakang Durna. Waduh. Lah ning Gusti kula sinuwun Prabu Jaya Lengkara pun saged pun tampi ngono. Kembiyen tau duwe tandang iso ngundurke karo Pandhawa. Nek kowe ra urung teges kowe urung iso ditambah dadi siswane Kakang Durna. Mundur. Mahane. Ora ditampa dadi siswane Gawan Durna mahan meneri. Aku rakon neka werna ora sandadak mbayar SPP barang. Waduh. Pecah arep yana mate. Iki sapa? Panikas Jonggo. Kalah Iwan musuh Anoman. Kawon. Wah. Kula beto pedhang pengangkah kula lajeng kula pecah. Kula tugel gulune ben glundung sirahe lajeng kula klopok nggo tambul sak rombongan. Lowong tambule ndas kethek. Ngarep tiru-tiru suguhan sabe iki. Suguhan sabe niku sing bonang penerus kaya. Angger omongan kok uf-ufing aja. Sampeyan ngene kok werna wae ora. Mundur kana iki. Wah. Ngeriti mentandange Anoman. Wah, ditutke widodari loro. Dumedun arep mbecekke rasa niku. Pejah loan.
Sapa iki? Lho pangling. Oh alah, Kartomarna. Iya. Kartomarna ora. Mungsuhmu, mungsuh kula niku wah, wong tuwek man. Mungsuh wong tuwek piye to? Kula piyambak nggih gumun. Wong tuwek niku mongko tandange ngawur. Ngawur piye? Kula mboten sida ngantem. Kula dugi ngarepane langsung kecuh. Teng rai kula wernane ijo ngantos ngono. Ha niki kenthel niki. Gilane ra. Terus ping pindho meneh, kula ora mundur mergo kula gila. Nek arep jlogro ngoten niku kula gila. Ha ping pindhone niku nglumpukke sing ngauk. Terus didokke teng rai kula. Bah. Kula mundur meleh, glangsar meleh kula rambatan mergo wedi. Kula glangsar teng lemah niku rai kula kalih kula kosetke lemah ngoten ret. Karep kula ben resik. Lah kok sing keri dhewe niki man. Ngapa? Sing keri dhewe ngidoni rai kula niku kok kaya inten niku ngono. Apane? Kaya inten, kaya kolang-kaling, kaya watu akik niku. Wah, ngoten niku klothak. Nerembundunan kula. Bejane ngawakku mboten nemplek. Gilane ora. Ana. Iya. Sumanggake. Wajan kewirangan. Keramas iki kok. Wah. Iyalah. Anak Prabu Jayalawara. Nggih, Mon. Wah. Mboten kajen kula. Ora kajen sebabe kula kita nek sing teng pertapan Kutha Runggu niku mung Anoman. Lah kok kancane melu. Kancane Anoman sapa? Setu Bondo Gajahi. Kula antem telalene mboten dirasake. Malah sing kula antem dheweke endo, telalene ngangkat ngeten iki. Lendo niku mung ngendho kangge telale. Cengel kula cekel. Cek. Kula diuserke awak kula ser. Terus digading. Wah, emane kok gadinge mboten nancep teng dodo kula, Man. Nancep ngoten kula gawe pipa. Ngaeng-ngaeng ora. Gading gajah liar karo nganggo pipa. Saged mawon. Wah, loro kabeh teng awak niki. Kira siswane Kakang Durna monggo kowe ditampa. Paswitanmu mergo nalika semana. Nalika lakon Pandhawa Dadu kowe melu ya kuwi melu curang karo aku. Wekasan kowe ditampa paswitanmu ning saiki kok nglokro tandangmu. Wong niku nggih wah gingsir man. Wong urip niku labil. Ngoten. Ora ajeg saiki ya sesuk ora, saiki ora sesuk iso ya. Nek kaya ngono caramu ki jedheke pikirku ngerti ta. Aku iso rene iki rak mergo kowe ta. Sampeyan kuwi ora. Wah, mundur mawon. Pak Raden Durma Gating. Nggih, Man. Aduh. Bar perang liyane mundur ki do kelaran kok. Nek sing jengkelitan barang ndubras-ndubras, kok sumringah sumeh iki ngapa? Aduh. Bejane apa, Man? Lah ngapa? Wah, jan wis. Kula maju pelang kok mungsuhe kok gajah. Mungsuhe gajah nggih. Kula ngerti gajah maju kalian jengke-jengke tadu. Batin kula pun aduh ketiwacan iki. Nek kok ndelale niku terlintas ide pikiran ceng negatif. Tegese terlintas pikiran-pikiran sing cemerlang. Cemerlang ke kele aktif, kreatif, kele aktif. Jamune peri. Nun, peri. Widodali. Wah. Lah cami kali widodali teman. Apa? Niku wau. Kula kajeng campean beli tok man, mboten jaget. Piye ceritane liyane perang ki ndubras-ndubras. Kowe kok iso sumringah ngono iki ngapa? Kula melu gajah. Iya.
cak dulunge gajah tekan teng ngalepun kula wuda. Piye lah wuda nggih. Bejane mboten enten wong wedok. Enten wong wedok mah kewilangan kula. Lah ngapa? Wong cuma ngene. Oh ya ora maido karang ketutupan weteng kok. Lah nggih. Kula mau cok bingung mana ajeng gunake mendadak anu telepon timcal. Lah ngapa? Kan madoske. Wah. Jane. Diece kali Kalto Malmo kali Culto Yuda nika. Diece piye? Wah, mengkul buntet kok gleleng men ngono. Mboten napa-napa paitan kula anggel pun telang det. Tak dedet. Plutluk pledu. Ning nglawu kethek bangga-banggake. Kowe mau wuda terus piye? Wuda terus kula kayang. Heeh, kayang. Kayang iki kon mlakuke panjak niki. Coba praktekno kayang ki sing kepiye? Anggepmu kok lho niku pembalong kok cok kayang balang kok niku. Kula kayang. Heeh, gajah joget mulih teko teng ngalep kula ngadepi kula. Ta de telang dot. Lah kok gajah niku kula kinten ajeng nyaduk kula ajeng gading kula. Jebule kok mah muni ngeten iki. Wah, cedulul iki ya. Terus mundul ta de. Pripun cawe kok gumusung? Paling gajah mau mung batin. Pripun? Agiki ketemu gajah kok blengosen. Brengosen lah, brengosen. Aku iso muni pican iki mawon kok men. Nggih, paling nggih batin. Waduh ana gajah kok blengosen. Jane kudune culiga lho man, culiga ya apa? Cubliya. Ana gajah kok telalene ming cendhek. Gajah kok bathuke ya embu. Weteng niki lho, weteng. Oh iya. Gajah kok ana matane, gajah kok lan di kuping. Gajah kok kupinge ditindik. Jadi kula kan ganti lakel mawon. Karena mundur nggih, wis selamat. Nembe niki kula menang mungcuh gajah niku biasane wis. Lah kalu-kaluan man napa mle nek mungcuhe ponokawan. Kula mengolah kajian ku dolanan. Oleh Petro kali Bagong Lo ning dibeda. Iya, niki bejane apa kok mungcuhe kewan-kewan. Oh. Kelemahan kula niku nggon niku kok. Keluwian. Pelemahan lah. Durnun. Kurawa nek sing ora enek sing arep maju ra. Kerjane takanana le. Mbok menawa ngejokke awak. Apa? Majulah sampean. Wah, mbok kemulan. Penake kok ngene awane nggo turu maju perang. Oh, ngapain? Terima simulasi mati. Kalau majulah kowe. Aku kesel tenan iki. Jajan. Kesel ra umum. Lha maju ora. Wah, jan wis. Ki meng calon-calon mayit kabeh iku kula iki. Majulah kowe. Ora aku. Ngopo? Boyokku lagi tugel lah. Boyok tugel kaya mangkat ora. Mundur kono. Majulah kowe. Ora. Ngopo? Wah jan. Koyoke gejala bisu iki. Gejala bisu ngendi ana? Gejala bisu. Neko-neko kowe ora. Gejala bisu, kok gejala picek. Gejala budhek. Neko-neko gejala seteluk ngono kok lah. Man, ndi? Piye to? Mboten iso wani maju iki. Kerjane pripun kula manut mawon. Oh ya wis. Nembang tengara mundur wae. Perkara iki dipasrahke anggere Adipati Kana nggih. Mundul cang dulma kati. Kondang cang jawab lajulik.
Cabang Karna mawingis-wingis ngaton lir ngandheping Trisula Netra Markata lir Surya kembar atulaken ketiwasan saripun Kakang Adipati Kena Yayi Durmagati nggih atulane ngobile samang nggih Balacata kula samya mundur awet mungja kalian pun Anoman tuh mundur sebabe iki awet kawon mboten menang Lanten Anoman dikta ya mboten saged kula pambengi Bekasan Balacata kula samya kamigilan mundur Edan Piyai iki nek gendhing kula gendhing Paitan kula niku gendheng-gendheng Aden iya percaya aku karo kowe nggih kula panjenengan sampeyan mawon niki timbangane mengke kula malah kula kewilangan nuwung baya kula pajaken Kakang Adipati Kalna kinalya mung kalya nem lulu nempi mopi ngawur kowe iki ora Durmagati kula mundur oh iki perkara iki nek ora tak rampungi tak kira Begawan Kisanga siji ora keduga lunga saka pertapan nggih kula cemanggaken kok mlebu Kalna pokoke Anoman sawang wujuding pusaka ingkang Kusndak Asta iki senjata pamungkas Kyai Kunto Wijayandanu Senggana ning ngarep kowe mau nantang marang Adipati Karna ing Ngawangga saiki kowe kudu tanggung jawab kowe kudu wani nadhahi dayaning Kyai Kunto Wijayandanu sepisan tak nerke janggamu ora tigas macing gulumu ora gumlundung sirahmu aja diundang Adipati Karna warat ing pindho tak nerke jangganing gurumu Begawan Kisana Sidhi ora sirna margalaya aja diundang Prabu Karna Senopati Ngastina warat Kancanging carita kebat kaya kilat kesih pindha tatit lampahira jembaring Kyai Kunto Wijayandanu senjata pamungkasipun Sang Prabu Karna Basusena nalika semanten nembus pilaring mendung miyak jembaring awan prayitna risang senggana ya Sang Rama Dayapati prayitna bilih pusaka arsa katamaken wonten jangganira Sang Guru ya Sang Begawan Kisana Sidhi kocap sigra ndedel ngayuh gegana ari Sang Rama Dayapati segera nyaut Kyai Kunto Wijayandanu nalika semanten Adipati Karna ingkang nguninga bilih pusaka wis kelampah karebat dening Sang Senggana dawah kantaka sumrepet kang panon dadi royongan
Anggir Adipati Karna. Nyuwun sewu nggih. Lah kok malah dawah Kantaka menika kados pundi? Ketiwasan Maman, ketiwasan. Lho. Ketiwasan liripun. Wah. Mboten nginten babar pisan. Kyai Kunto Wijaya Danu kula lepasaken. Wonten ing amariksa pengangah kula badhe mejahi dhateng pun Anoman ngelempun begawan Kesawa Sidi. Paman, lah kok malah senggana ngrebut pusaka kula. Pusaka kula pun rebut, paman kula bujung. Mboten kasembadan kula rebut malih. Paman kados pundi mrika paman? Lah mundur kemawon nggih. Ya mundur mawon. Ora tatanan. Ih Prabu Karna. Kowe wong licik kowe Prabu Karna. Pancen kowe tak sawang durung babak kulitmu durung putung balung. Lah kok kowe nglepaske senjata pamungkas. Ya ora pati-pati tak balekake yen to ora kowe dhewe sing njaluk baline pusakamu ngresani Bambang Senggono parat. kumaraning wiyat mantian kumlebeting bojo hong hong soprasta kayu kangka prapal puspita anjrahing bumi poron mawur kadiuping angin bukil andar semebar rantak-rantak pelajari Sangyo Parasata Kurawa samya bubar datan kantenan salang tunjang rebut dujung
awit Sang Prabu Karna basusun ingkang muskindran wujuding pusaka Kyai Kunto Wijaya Danu katinon saking katebian pelajaripun Sangya Parasata Kurawa Yayah Sela Blekiti. Apa kang dadi wertine Sela Blekiti? Sela wis ngarani watu. Blekiti ateges semut. Menawi den dulu pelajari Sangya Parasata Kurawa kaya wujuding semut, grombolan semut ingkang melajar mijil saking sak ngisore watu. Kocapa nalika semanten siji papan beda cerita. Padha wektu gendya Kang Winursita ingkang mapan wonten ing madaning pertapan Candramanik. Wonten wujuding Brahmana sepuh ingkang nedeng lampah tapa brata nalika semanten. Nanggih peparapira Sang Begawan Kunto Wibisana nggih tintrim ing Waradaya. Ong ado Bathara Gonggang Amarawa